Sugeng enjing kepanggih malih kaliyan kula Putri Permita Dwi Kamalasari wonten adicara kabar kabur. Kagem mengerti dinten Sumpah Pemuda wonten dinten Setu 28 Oktober 2017. Para siswa lan siswi SMA Setunggal Tunjungan ngawontenaken kelas meeting. Adicaranipun nggih punika lomba PBB variasi lan lomba mading kelas. Acara selajengipun kula aturaken dhateng reporter ingkang badhe ngandharaken. Monggo kula semanggaaken. Matur nuwun kagem Putri Permita Kamalasari wonten ing studio. Inggih pemirsa sedaya, kula saniki wonten ing SMA Setunggal Tunjungan. Wonten mriki kula kaliyan salah setunggalipun siswa SMA Setunggal Tunjungan. Inggih dados panitia kelas meeting punika. Sugeng siang Mbak Hilma. Sugeng siang Mbak Hilma kagem mengeti dinten Sumpah Pemuda napa wonten persiapan ingkang dipun samektalaken saking panitia? Persiapan ingkang saking panitia inggih punika acara technical meeting. Utawi wonten adicara technical meeting punika panitia maringi pengarahan kagem siswa-siswi SMA Negeri Setunggal Tunjungan babagan aspek-aspek penilaian lomba PBB variasi lan lomba mading kelas. Lajeng wonten pundi lan kapan lomba PBB variasi lan lomba mading kelas diwontenaken? Kagem lomba PBB variasi dipun wontenaken ing lapangan basket SMA Negeri Setunggal Tunjungan Tabuh 9. Dan kagem lomba mading kelas dipun wontenaken ing saben kelas Tabuh 10. Matur nuwun informasinipun Mbak Hilma. Inggih sami-sami. Menganten keterangan saking panitia kelas meeting SMA Setunggal Tunjungan. Lajeng wonten mriki kula samanggihan salah setunggalipun penyerta lomba PBB variasi lan penyerta lomba mading kelas saking sedasa Tipa Gangsal. Sugeng siang Mbak Asna Mas Gofar. Sugeng siang. Aku Mas Gofar piyambak mawon persiapan kagem nderek lomba PBB variasi niki. Persiapan punika nggih persiapan mental, fisik, gerakan variasi lan materi-materi pokok. Pinten-pinten persiapan menika dipun samektalaken? Kirang langkung nggih kalih mingguan. Kagem Mas Gofar piyambak kados pundi raosanipun nderek serta ing lomba PBB variasi? Raosipun nggih seneng amargi saged nderekaken lomba niki kagem mengeti dinten Sumpah Pemuda. Lajeng kagem Mbak Arsi persiapan napa mawon kagem tumit wonten mading kelas niki? Persiapanipun inggih punika nulung-nulungaken mading, jamopi alat-alat, kaliyan damel karya-karya kagem dipunendharaken wonten mading. Pinten dinten kagem damel mading niki? Kirang langkung bentahaken wekdal 3 mingguan, amargi niki temanipun Nusa Tenggara Barat lan kula konsep ngagem pring. Kenging punapa konsepipun pring? Konsepipun pring amargi supados benten kaliyan kelas sanesipun ingkang ngagem papan, kritek utawi kayu. Sinten mawon ingkang nderek damel mading kelas? Sedaya murid kelas sedasa IPA Gangsal kajaba siswa lan siswi ingkang nderek lomba PBB variasi. Lajeng miturut Mbak Arsi napa ingkang dados tantangan kagem Mbak Arsi saling damel mading niki? Tantanganipun inggih punika temanipun amargi niki temanipun Nusa Tenggara Barat tadamel tak buku kaliyan papan mading saking pring ingkang kedah hati-hati menawi ngetokipun. Matur nuwun kasih Mas Gofar lan Mbak Arsi ingkang sampun maringi informasi. Nggih sami-sami. Mekaten informasi saking siswa-siswi SMA Setunggal Tunjungan. Selajengipun kula aturaken dening Putri Permita Kamalasari wonten studio. Matur suwun kagem Siti Ika Lutfiatun nikmatun fawaidah wonten lapangan. Mekaten pawarta babagan pengerten Sumpah Pemuda wonten SMA Negeri Setunggal Tunjungan. Andharan menika dados pungkas senipun adicara pawarta menika. Kula Putri Permita Dwi Kamalasari pamit jengkal.